Wonten napa to, Pak? Kok sajake jenengan niku kok bingung? Dagangan sepatune bapak ki minggu iku ora rek sing payu le. Umat ta. Loh, saestu, Pak. Napa kula ewangi sade ten Market Plus mawon? Hah? Mas Ceples? Mas Ceples ki apa le? Niku le, Pak. Kula sade ten internet. Wah. Ora asal le. Kula diapusi wong wah. Tombok bapak ya nggo wes ngawur wae wong kula. Mboten, Pak. Mungkin iku sistemnya COD ketemuan ngoten dados sami-sami skeco. Oh, ngono kuwi to. Ya ngira ora diapusi tur bapak iki iso bati yo ora apa-apa. Wis, ora apa-apa ra. Sepatune ten pundi, Pak? Kula ajeng fotone riyen. Oh, sepatune. Iya nang jero. Oh, ya, ayo. Sampun, Pak. Ya. Pak. Piye? Niki sepatune jenengan sampun payu. Sen. Bapak ora salah ning ngulahe ning multimedia. Jos, Pak, banget tenan. Jos.